damai yang jeneng kecelakaan ya tetap nganggo jalur hukum ya mak. Iya deh. Buah. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismao. Saya nang jero mak. Ya Allah pemirsa, ki isu-isu kabar gak enak ya pemirsa ki mau. Ki mau ki ring jelur, ting jelurit. Ning gone rumahe, sik ning rumahe. Lek Solikin. Mbak Lipah to mesti. Lah ya nang Malik Solikin lah, Mak. Nah. Krungu ning kono mak langsung kaya kena apa? Wah, langsung rono, guys. Bingung wong omahe kene iki ya buntu, dikira ning gone Mbak Damis. Jelas-jelas iki sing ngendi? Sing pake ngomong. Nek ning gone. Halo ning gone Lek Solikin jajal di delok. Lah ngene madame itu ya posisi sampai ngonten kan ya rame, biasa rame ya. Lah sing kene kan kok jelas-jelas sak pol-pole apa ya bingung ta ya Den, kene rame arep ngonten, kene rame ape. Rame kok jelas-jelas kok. Ya ampun, ya Allah. Aku lho Mak, goleki celana Mak. Bingung sampai apa emang pemarane Lek Solikin tiba guys ditabrak orang Lek Solikin sikile mbuh ke urung roh anune aku urung roh infone wong langsung digone rumah sakit cuma yo bertindak ada ya Allah apa apa lagi di Pak iki lho Pak mesisan Pak. Alhamdulillah rabbil alamin. Bojo tenang ki pemirsa ya mak dikasih THR. Lungguh mesisan kono lho Pak. Alhamdulillah. Ki mak mbek Pak dikasih THR iki pemirsa sak nyundungakno muga-muga nek berkahnya tambah lancar sehat awake. Yes ngono ya dongane mak iki yes. Donga yen ngene iki mak donga nang kene aku lancar sikine sehat. Waras sehat selalu. Ini tuku tuku rokok karo bensin. Yes, iki mak tak aku mak. Kebutuhane. Mang mbek ditukokno masalahan daging, ning ndi mang daginge? Yo. Iki mang iki ditukokno anu pemirsa lamoh daging. Kalian nak pawon eh? Tak tuju ni. Ya, duit daging 150, 170 guys dik mau sak MBN nanu, apa tinggal semasem. Sak kelo mbek balungan, wong mak yo karo apa jangan dok. Wis kang ape tinggal bodo tenang kisi daging 1 kilo kita campur balungan kena di tinggal campuran karo asem-asem karo soalnya aku apa itu pentol apa tak kai lo balungan saidik ngono ben gue sedep kita kene kulkase yo ya leh ini bodo pemirsa yo nek bau terima kasih suamiku sharing you bodo tenang nama kosong kok betul aja lo ya kan mbak simpeni neng di bos di lemari kacar gue naik anu lo naik lali kayak duit dagingku mak duit daging dik mak dijual lebih wawan aku nambah rong pula alhamdulillah is memberi segala nih lawuh bareng ditukok nih gitu. Mbak Deni ki beban ringan Loh, dua air rong rong air unan jipok ya neng gune anu ya sosok gue cah cilik cilik ya neng tasku satu semang loh kena mai urung apa apa kena mai kadung pasirang dek mau loh letra leren gule ingo sang lima ngayunan satu sedikit wes ya Mak iki aku wae dompet, Dok. Kelo. Lah iya kuwi, sik. Dompete iki lho, Mak, sesuk nggo ada dhuwit khusus, Mak. Kon ndek ingi, ndek ingi Alek wis tak kasih. Ya.
jadi ya gak foto nang kene yo rene gak wis liyo dino iki pemirsa iki sing pinginane 5.000-an iki 100 iki sing kecil 2.000-an ya 100 kanggo anak-anak kecil iki masing awake ayamel 100 buat mae iki kok. Iso apa dibagi-bagi nang ngono pemirsa. Aku wae anu ya tas. Iki lho, anggo iki lho dompet iki lho. Ayo. Yes, alhamdulillah, muka-muka Mas Wan rezeki ini lancar, sehat terus. Amin. Jadi ini kan banyak amal ki penyakit sih nenggune awak, penyakit iso. Penyakit iso menghindari. Ya, ngono. Sok ben ning konone bareng yo dipertanggungjawabkan ya. masalah teh amal utang ki dipertanggungjawabkan. Ngono. Ngono pemirsa. Kesel tapi nek ning dunyo ora kesel. Piye? Kalau kesel tapi nek ning omah kesel. Nang omah tren gone sambat. Tak kon pijet wis selamat lho, tak kon nyet-nyet ngono ae. Kesel nek wis mergawe iki. Sok anu bodo bodo res bar. Bodo awan kula ya ora apa-apa tak celuke nek. Kok bodo awan wonge kok di digoleki wong korene. Malah bodo malam bodo cek budale wonge cek mergawe bodo bengi kuwi malam kedua iya sore ngono kuwi nek pas bodo aja jenenge awake kan cepet digolek wong ngono kae tak kon nyet-nyet ngono ben awake ben kendu iya entar ya golek dhuwit iku kudu ditata awake lah kenceng kabeh mak pas leren ya ora ngono ya sesuk genten nggone baju ya. Nggone Bu, aku tak tuku kembang karo resik-resik nggo apa sing diperlukno. Arit, dengan wektune. Iya, gone maratuwa pemirsa. Nggone baju. Kudu tukokno kembang, diresiki kabeh. Iki menune bodo iki sesuk sayur santen opor telur. Iya. Dan takon anu. Nganu lapis ya, Mak. Sak ithik ae ya klopone. Heeh. Gak sak Mas. Siji ae. Tuku sitok. Tuku sitok engko ben sesuke nek rantake dipetis wong jangan ngenakne enak kok. Ya, Mak. Malah dimplungi campur tewel gak enak. Nah, senenganku malah. Menawa enak. Iki jek blonjo sesuk aku jek gemeter pemirsa iki mau. Ya semoga-moga lek ngatemi dan lek solikin gak enak apa-apa ya, Mak ya. Cukup luka biasa. Soale iki mau aku nututi rono, guys. Wis oge enak, wis karek tipete kelomak geten ning gone tengah, ewek ning gone kastin, tapi mbuh gone sapa gak ero. Ki mau ngono tok. Aku ki mau rono mbek Fitri, mbek Bu Sendut. Mbak Lipah, Hani, Pak Emonyo wis langsung ning gone rumah sakit ki mau pemirsa, langsung dibawa ke sana. Terus sing nabrak kuwi jarine lho ya pemirsa ya wong dong Tuban, aku teh kok lek mingan ki mah ya ning kono. Lek mingan rosak lho. Yo. Lek. Lah piye keadaane? Lumayan nih Mbak jarine lah Pak Emonyo mah yo muni ngono, tapi aku gak ngerti pemirsa yo muga-muga gak enak popo ngono ae. Enek wong ditabrak tetep yo luka lho. Maksudnya ki luka biasa lho trimo. Apa remoh-remoh tok ngono lho Mak, aja sampe sikile kena apa-apa ngono. Yo dongane pemirsa yo. Aduh aku ya Allah pemirsa ki mau ki padahal ki aku jumbul. Ki mangki roi nek budal ki mah ya ro aku budal apa nek sawah kaya mangatemi apa nek sawah mung kaya kan enek wong kerja jeneng apa tilik-tilik lah ya nandur pari dijumput-jumput ning ku lho iya baru mbek mbah kempong telung lho jerene yami baru ya ning kono baru melok ijir ning sawah kono lho walah Pak telu cengang-cengang ning pasar kok ora mulih-mulih. Ya, bar subuh mangan aku ora budal e, bar kok langgar pasar. Apa pasar nih aku pe melok ijir ngono ya ban nek iso nglakoni gak popo nek awakmu sehat aku ki. Heeh. Nang telu budal jam 6 kok jam 10 mulih le wong. Yeah. Kadang poso-poso beduk anu ora sampe beduk ngono lho. Jam 10. Astagfirullahalazim. Mangga temi menusul. Goncekan mbek lok soliki. Ya, engke ape nusul wong kerja lah kok. Aku ya pas ndongok nang emper ngono. Lho moro-moro iki kok aku mlebu omah kok jeleh-jeleh.
Dari di kanari wong leh lipae. Kanari lek jembling ku lho. Oh, lek jembling kulon ku lho. Jembling kare jembling kulon kuwi. Lho. Terus dikabari terus lipah mah. Karo ripai. Jembleh ki sak pol-pole. Ya Allah, ndara ngono ya jenenge. Langsung aku rohku mok. Ya Allah, jerit. Wis tenan nangis terus jenenge wong tuwek. Ditabrak sampai gelintangan ra karuan nek ya. Aku ki kewan pemirsa. Suarane ki koyo ning gone lor. Tapi nek ngger metu kok omah wong posisine jero kabeh. Jenenge padha omah kesingkur ya. Lah kok ning gone lek solikin barang tek jelas-jelas mang kok ning lor. Aku ki mau malah apa nang gone Mak Damis kok. Apa mau apa ngalor aku mah yo bingung. Kok jelas-jelas mang kok jene kok nang kono. Kok jelas-jelas koyo buwe monyo. Tapi kok abene ning lor kene lho. Aku yo bingung. Jajal Mak Damis kena apa? Aku boleh katok geser katokan cekak gimang dedek men kok sapa Bu Esendut kok malah kedebukan ngalor lah entuk ku paham ya aku nyeluk Fitri ki mah jane nak sapa le nduk aku ngono le mang yo heeh wala ki lho mbah ana lek sulikin mbah kalih mangatemi di tewa ngono ngene ngono mang lha aku gak sawah pun nyebrang sawah iki ndi le mak. Sawah iki lho kene ning segoro. Maksudte liwate iki lho ndi? Liwate ndek kene. Bar desa kulo ngeta. Oh, berarti ndekne ape ape nyabrang ya. Ini Pak Sampir selepan dalem. Iya. Jo kan ngalor. Berarti balai desa kuwi. Soale iki mau getae ning gone tengah-tengah niki lho ya, apa jenenge? Apa tengah-tengah putih-putih iki jenenge apa? Sibet, garisan. Iya. Ngono kuwi garis ngono kuwi. Embek ning nggone Kastin. Rawan dik e ngono kuwi. Yo, semet iki untune sampe coplok yo ning kono nok mak eling kuwi. Terus pindho sampe gak eling. Sopo yo? Sing cah wong kabehan iki tau yen ning kono. Heeh. Namar sampe kedaden mati yo yo urip om. Sikile. Mare iki kono ki piye yo? Bare kok pasar alon terus digietno. Yo pasar kono kan mesti pelan-pelan, Mak. Lagi buanter ngono aku yo. Kadang ki ngono ki wedi guys Mas Anem. Kene hati-hati nah, tapi kadang sing hati-hati. Sing konone sing lawane kuwi lawane sing ngono banter ndandang puluh alon-alon nek dikadung dibres yo padha lorone yo Mak yo ngono. Wis kanggo keluargane lek Solikin ya semoga-moga gak ana apa-apa pandengane keluarga desa Sumini mbek Deni Ismaois yo Mak yo. Muga-muga wis aku sebagai tanggane pemirsa melok gemeter aku teko kono tak memang nutuli mikire iya pikirku meneng kono aku ki pengen ro sing ngangkat montore Arifin iki Arifin motor sale terus rono ki mang iya budal e kok mbah budal ngonten mbah budal nulungi anu gak ngerti ya wong padha ramene bareng ki mang bareng guys ya Allah ya Allah ki mang ki ning kula mak ning balik desa wong ruwu iki. Tenane, Nduk. Kadang poso-poso kan yo. Wong lanang-lanang. Wis ngono ya pemirsa ya ki mau kontennya yo Mas Wawan. Mas Wawan aku kabeh ki bojoku pemirsa nek angger aku e makmum. Yo koyo jiret ta. THR ngono iki yo wis sapa jenenge Mas Wawan sing anune. Bendino mae. Oh, untuk THR. Karena tiga nampaknya waktu nggak sak omah pemirsa. Nah, kat nak gue gawe no Pak En kalau guys mesisan tiga gawe no sekalian. Tiga ius mata subur ya, tiga ius mata subur ya. Tahu apa aku? Balah dia tolong atas Dewi. Saat dagingnya papat seket yo, leleh. Leleh. Iya nih. Ki mak mak eh butuh tenan ya. Langoi duit sampai pitung liter nih gak bolong liter. Biasanya kan gak duit. Hmm, ye. Tak duit. Tak gulek mana? Masak entek. Tak gulek mana? Aku sekarang tanggungan belanja. Apa nyetok kabe? Soalnya aku nak dulu repot hari ini. Tak gulek mana, guys? Tak gulek mana, guys? Aku nak kau jujur pesan nak mampir. Ke anu? Eh? Lah bodone ning kono guys Jojo. Iki bodo. Heeh. Iki Jojo. Jojo. Ya. Arek mbok gawe to. Heeh. Wes iki arek nggo mikir anu.
sapa neh? Pak Di nemeh, Bos. Oh, Pak Di. Tiba-tiba no. Insyaallah. Bismillah, muga-muga rezekine lancar. Amin. Nek padha penake iki akeh sing ndongakno, kaya muga-muga tang sehat ngono lho ya. Amin. Wong sing digoleki apa, Guys, yo? Ayem. Ayem. Sehat, ayem. Sehat, nah. Merungsung. Bismillah. Bismillah. Pengen trae niatku bedhe iki apa? Ngomongin orang tua-tua. Nanti kenanya kan urung isong gue. Urung isong kei. Soalnya kerjanya yuk kerja tapi kan urung lancar. Urung lancar. Saya kan be Dini kan alhamdulillah lancar. Alhamdulillah lancar. Budal terus gak tau krei. Alhamdulillah. Ini genten ponakan Surabaya jik sok bodoh kepira. Sepenting aku manut, tak stok. Tau manut aku, manut aku. Ya aku manut pokoknya. Manut tak. Jiret. Jiret gulu nem gue. Jolno ya pemirsa. Jolno black he. Hah? Gak, ini. Wis ngono pemirsa ya ditutup konten hari ini. Tiga sekat cucu. Terima kasih. Eh yola ya urung lo ya. Yola sok bodoh ayo. Wis tak ada nih. Wis. Gak ada persen saya ikin doa. Lo bodoh sekarang sesok pemirsa. Yuk, bodoh neng. Omay-omawan ayo. Yuk om. Mas gue gak. Dulan rono tak. Jiret pisan. Tak sapak. Biasa guys mbek ponakane ngono kabeh. Wis ngono, ya Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Smois. Tak dongakno rezeki tambah lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur. Dongane kabeh pemirsa muga-muga selamat. Gak ana alangan apa-apa pemirsa ya wis ngono donga dinunga. Mbak Deni pamit becik kita lakotara dadi wong apik jo sampe ngleran wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.